Prabu njering lelakon Bratayuda dadi menika saka Ratu Ngastina Prabu Duryudana, ratu sing malak, ratu sing serakah. Wekasan kudu dadekke korban pirang-pirang kulawarga, pirang-pirang nayaka, pirang-pirang punggawa. Mboten. Menawi jenengan niku anak Prabu nalika semanten wonten utusanipun para Pandhawa inggih menika anak kula Kakek Prabu Ndarawati wis paring dawuh, nganti dipun derekaken Jawata catur cacahipun ingkang sami dados seksi wonten madyaning perang ageng Bratayuda nalika badhe anjabel negari Ngastina. Sedaya mireng lho nggih, sedaya mireng. Koko Prabu negari kula aturaken wetah dhateng para Pandhawa, sedaya mireng. Ning bareng dewane Oncat sampeyan ngendika pripun? Bareng dewane Oncat sampeyan ngendika pripun? Aja kok separo, sak pro 4, sak pro 6, sak pro 16, sak pro 32. Sedumuk bathuk senyari bumi, negara niki ajeng kula tatahi. Ngastina bali marang panguwasaning para Pandhawa ning kudu tugel tel janggane Duryudana. Kabeh niki mireng, nggih.